Drambene neh apa ora Dik? Lambemu ora enek iki. Aman. Nek menawa ana drambene neh ngono lho. Drambene wis dik sore rame-rame saiki wayahe nutukno lakon. Lho, ayo ngono lek. Nek maju sithik Adik. Dene. Wah aku jantungku bar rontok. Lah apa kok jantungku merontot? Tengah wengi mbok jak balapan iki kok iso. Aku iki mbuh aku iki kok. Wis pokoke Dik. Heeh. Ora bosen leh awake dhewe ngaturke matur nuwun. Kowe ndek eling ora lek Dik Pak sapa Dik? Hah? Pak sapa iki? Eling apa? Pak Irwan iki, Bu. Nggih. Dalam Pak Irwan nggih. Pak Rawan, Irawan. Irwanto. Wah, banter luput ya. Lah wis penting gak ana wane. Pete wana-wane mbok disemir bener ana wane kok iso. Iku jenenge uban. Kalau padha itu basa Inggris, rambut temuan tok ora mbok semir. Ora masalah, Dik. Matur nuwun karo sapa? Iku mangga Pak Wanto ah. Pak Wanto mbok ganti neh. Lah nek aku mbok kon matur nuwun rada rasa-rasa. Lho, lambem tak gocek dhewe kok malah. Lah ki matur nuwun sebabe apa? Lah awake dhewe wis dirawuhne. Siji dirawuhke. Loro. Kurang penake piye teko dok diweki rokok. Endi? Lho. Endi? Lho di awan ngono kok. Aku ora uman. Lho salah minggat ae kowe. Ana gawe arek kok iso. Ini ya maturke gunging panuwun. Nah, wis diweki swarga nunut neraka katut. Kurang penake piye le Dik. Wedang arek nyeruput mangan diweki. Iya, rokok arek ngemut. Iki mang tengah wengi ya teko Dik. Heeh, apa? Iku mang apa ana asem-asem. Wah, asem-asem jan aku gumun. Doaginge wah jas-jas Dik. Sepira? Ning kono diusuk ngono. Sah, bareng ngono. Sik. Apa? Iku disele bubar ta apa ketek-ketek. Ora maksude digawa ngono. Ora ya ngono. Ngono langsung tak cuwandak ketokno daging sing gawe di dhewe. Wah, cuwet. Wah, cuwandak tak dedeki ya. Walah daging cuwet Dik kleru tenan. Kok kleru lha kok. Bar tak powangan sik lewas sepeh kabeh cangkem. Ngono ya mbok untal. Ora kok iso banget. Lha sing mulane dadi wong ki aja serakah. Wong daging ki didum padha ratane. Batinku dak ana sing rada gedhe ngono lah. Lah iya, kok iso rong rupane mirip. Ya mirip sithik. Pak Irwanto iki netakke putrane. Heeh. Bengi iki dirawuhke nanggap ketoprak Agung Budaya Rina Wengi. Kowe aja mbahas sunat sik. Lah kok aja mbahas sunat? Kowe mbahas sunat iki padha karo sini-sini aku. Lha nek sini-sini kowe? Ngono kok iso diweki tembung ngono kok ora tanggap blas ngono. Lho, sunat kok ngisini kowe iki lha apa? Aja ngrembug sunat diisin aku. Jebule ndol. Apa? Kowe iki urung sunat. Bianter mok malah bater ngono. Masa oleh gerang ngene iki aja sini-sini aku lho. Aku bentuk keren itu aja. Masa oleh kok iso ora isin karo adik. Dik sapa? Mbah sing disunat. Ngono gaya mok mlepok. Kowe apa ya ora isin? Wong nyasemene gerange kok urung disunat. Jane ya isin. Hukume wong Islam Dik iku wajib nek sunat kuwi. Sunah wajib rasul. Wajib ora sing wani. Lah kok iso? Aku dhewe ora wani kok. Bangeten kok, Dik. Kaya adik sing disunat ku mang wis tumpakno jaran diarak tanggapno dramben. Heeh. Tanggapno barongan barang. Sembarang dingah ana luar biasa le ngubya putrane. Wong aku gak wani ya. Lah kok nek nggonku ilang piye? Nek nggonku ilang gampang. Gampang. Enti manuk bebek. Oke kok yo kok gaya mape ngomong ngene kok pokoke tau sunat. Lho nek aku tetep jelas wis sunat Adik. Wis. Lho. Median. Kene kok nek sunat ya ning gone dokter ning gone calak. Gak. Ning gone sapa? Ning selepan ngono lho. Ngirasi. Iya. Ngirasi terus nyelepno jagung, berarti ke moro ning gone selepan pisan sunat. Lho ngono ya percaya. Jenenge sunat iku ya ning dokter Dik saiki modele jaman dhisik ning calak.
Umune ning selepan apa ora resik diselep apa ngono ya percaya kowe iku kok. Lah aku dek urung tau sunat. Lho urung tau sunat yo takok yo ngono. Jenenge wong sunat iku ya ning dokter apa ning calak. Ke jaman dhisik ning calak. Iya. Ngono ku lek ngethok ya nganggo gunting utawa laser ngono iku. Gak. Lah nganggo apa? Nganggo senso. Cit terang. Nganggo langsung dibles. Masuk. Teknologi terbaru bendang bar ndang wis digreng langsung bar. Iya. Ben tak terok nganggo senso aku Mas. Sah nganggo senso bentek resik kowe. Lah kok mantek lho. Lah aku lah dik bodhom iku lho. Wong jenenge sunat iku ya nganggo gunting jaman dhisik saiki nganggo laser diketok jring ngono. Lho ngono ya percaya nek nganggo senso kok kowe. Lah aku urung tau sunat asal nganggo senso tenan. Lha nganggo senso tenan ngene ku ya takok ya ora tata kowe iku. Ke jaman dhisik nganggo gunting. Ngono ku nek diketok keras ya metu getahe. Gak dik. Metu apa? Metu kecap karo saos ngene lho. Cocok. Lah nek ora tak umurne bocah sunat tak padhongane nggo gawe usaha bakso. Bakso badhok dhewe kono. Wong jenenge daging urip diketok jling yo metu getihe le dol. Bodho lho iso. Kok malah nesu ku piye? Kok ora nesu piro takok meh kaya aku ora tau sunat kok. ya iya ora tau sunat iki pada umume nek diketok wong jenenge daging urip diketok iku yo metu getihe ngono yo mbok takokno barang kok. Ngono ku dak yo omong aku urung tau sunat kok mbok amung. Ki berarti metu geteh. Metu getihe. Lah nek wis geteh diblebet perban. Ora dong. Blebet apa? Godhong jati apa godhong gedang diblebetno. Apik. Apik. Kaya mbok dhewe nek gawe lontong. Iya, lontong terus irisi kon mangan pakam ngono. Kok makan mangan bapak. Lah jenenge daging urip diketok lara iki nek bar sunat iki umume diperban Dik, diblebet perban. Bilang aku gak tau sunat. Lah ya tak dono takon nek kok ya diblebet nganggo apa iku. Lah nek sapa ngerti liyane perban lah nek iku mau dek sing ditetak. Iya to. Ditumpakno jaran diring nganggo barongan. Diring nganggo barongan. Lah nek ke jaman dhisik iya diring barongan. Oh gak dirik-kirik iki lho. Wah, apik. Mesti rame 5 kirik 5 murah. Terus nyatel rayem ngono. Wah jenenge sunat iki ya diring tangga tepar tanggap teterbangan apa kaya iki mang adik sing disunat diring nganggo barongan wis jare nganggo ki. Ngono ku ya percaya ae kowe kok iso. Aku bocah percayonan kok iso. Bangetan anjen kowe. Lah nekan Bapak Irawan, ya Irwan, iki nanggape ketoprak Agung Budaya. Agung Budaya istimewa. Kan dhisik nanggap ketoprak. Gak Dangdut. nanggap wong watuk iki. Duh, kelompokno sak dosa sing watuk jejerno dudu watuk kabeh ngono. Tak contone masuk ben tak sisa nekakno puskesmas keliling. Wong kok gobloke iso nemen. Jenenge nang Ayu Bagyo nang putrane iki kaya ngene iki ya tanggapno ketoprak nek ora yo ndangdut dak ngono lho Dik. Lho aku nanggap wong watuk iso percaya nemera karuan. Lah piye wong aku dhewe urung sunat jemane aku alhamdulillah. Iya. Aku ora sunat ora apa-apa, sementing adikku wis digelem ditetak. Lho. Iya, Dik. Wong sunat iku jaman semono ning jare lho ya. Awal mulane kon Nabi Ibrahim alaihi salam. Wah, gaya amat. Alah nek kenal Kanjeng Nabi barang. Lho nek ketang ngene lek aku lulusan pondok, Gok. Lah pondok apa? Pondok Al. Al-Alimin. Ngomong sapa? Mah kuwe. Iya. Aku wis mbok pokoke. Sunat iku lara-lare jaman dhisik ya to. Saka Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Untuk dawuh saka Gusti Allah Subhanahu wa taala, kon sunat kanggo ngresiki sukertone lan memolone. Hal panganem iwak kirik atik nasihati barang ngekeki ngono barang iku ndak iso. Raimu iwak kirik sing entekno ya kowe kok iso. Salah itu. Dikon Allah, didhawuhi Allah ya ta. Iya. Kamangka Kanjeng Nabi Ibrahim iku umure 80 tahun. Lulul. 80 tahun lagi sunat, Dik. Lagi sunat jaman semono carane aku ya ngerti ora kitabe. Iya, Dik. Ya umpamane ki watu ngono lah ya. Digeret dikemak bleng ya ta. Bendho dekek kene clek digecek mak drung. Lah iya. Kanjeng Nabi lho iki aja mbok anune lho. Tenan apa ora aku wedi. Aku wedi lho Dik kene jaman dhisik. Iya. Plek ya ta. Diweki bendho dijoto mak Jeng, jaman dhisik. Gojek. Apa iku, Dik? Apa iku? Dibilasi ben ora nganu iku jaman dhisik. Jaman nek dhisik. beda mbek saiki. Nek jaman saiki, Dik. Jaman saiki ya umume saiki dilaser. Dilaser. Ya ta digunting. Ning beda sok taun 3007 beda nek. Lho.
Mosok tahun 2007 kok. Ah, diomongi 3007 sok ben iku nganggone ora dilaser, gak digunting, gak disilet. Nganggo apa iku, Dik? Nganggo remote. Pisu dak apik ngono, Dik. Bocah dong upoke karek ngremoti. Diremoti piye? Tel. Ndelalah mbok D ku liwat. Ketok sisan tol. Masa mbok dhewe remot. Lah sing protol apane? Iya nganu. Lah iku kok aneh-aneh ae. Iya ndonga sing apik. Donga sing apik wong disunat, Dik. Kowe ndongakno adik sing disunat piye iki? Ndak dongakno muga-muga dadi putra kang migunani tumrap bangsa lan agama, bejo donya akhirate. Sehat walafiat akeh rezekine cepak rezeki ado ing bilahi. Alah dawane lho. Donga iku sing ringkes ngono lho. Donga ki apik dawa luwih andol. Alah Gusti Allah bingung dawane ngene ngono. Tumbak Gusti Allah kok bingung. Lah leleren dongamu dawane ngono kok iso. Lah nek aku ndongakno ngono polahe jare dawa. Sakniki nek miturut kowe, donga sing paling apik iku sing wah, pokoke dongane iku gampang cekak aos ngono ae. Piye? Penting slamet wis ngono tok ae. Slamet. Sing penting Slamet ta, Dik. donga kok ngono nganggo. Lho kok ora ngono nganggo penting iki slamet. Dongae kaya aku mau lho. Alah akeh rezeki. Alah akeh rezeki nek ora slamet ya padha ae, Dik. Bosok ya apa ora? Panjang umur. Alah panjang umur nek ora slamet. Panjang umur nek ora slamet terus panjang umur ngene terus ngene udah malah loro. Rekoso berarti Ya rekoso. Sing penting slamet. Sing penting iki slamet. Paling apik cara mono jenenge jeneng slamet. Lah jen iya. Alah yo urung mesti. Alah. Kowe kok muni jeneng sing paling apik kok slamet. Lah yo urung mesti apik iku. Kene. Kowe sing aku bedhek kowe. Lah ya kene. Kowe mangkene piye? Lah piye? Kayak malah bingung aku. Alah dirimu yang malah membingungkan. Lah iya. Heeh. Jeneng slamet berarti apik. Lho apik slamet iku. Urung karuan. Lho kok iso urung karuan? Tanggaku jenenge slamet nyatane kok tiba terus. Iku dak slamet tanggam. Lah gene. Lho tapi nyatane tiba terus lho jeneng slamet lho iku lho. Tiba terus saiki. Dadi kanane bar tiba kondi. Lah tiba kok kono ku lho kok. Alah mbah Dik aku malah ngeluh. Ayo coba. Iki ngene Dik. Piye? Awake dhewe kan wong telu. Mbut gawe. Putare mripatemi gejala tapi. Lah kok gejala? Wong loro tok ngene kok. Wong telu kok Dik. Lah pakane ku lho kowe ku wis ora mbok akoni ae. Lah wong ora metu kok nek wis metu ya diakoni ra ngono lha kok iso. Ini niku dong ditokno, carane ngetokno kowe roh apa ora? Ora roh. Lah engko tak warai. Moh aku tambah warai nek 350 mau. Wong kowe nilap dhewe ngono kok muni aku marai. Wis ngiming-ngimingi dak kowe. Salah kowe gelem. Lah ya padha setan raja. Lho wong iki ning ndi goblok? Sira sapa? Kok iso sesore ya wong sing tengok-tengok kene. Lah iki apa? Kok paham kok mbuari Dik bengi iki Dik. Mbuari ah. Lho ganteng delok Dik. Kowe iki ra roh nek aku bari apa piye? Awan mau lagi teko kene wong do ngerti kabeh. Ngerti apa? Ngerti apa? Aku jajan ning gone warung pelayane ayu sing duwe warung yo ayu. Sing awur lapangan kono iku mang. Dicetake ke apik-apik. Apik iki. Aku jajan ning gone kono. Heeh. Delalah bar jajan takon karo aku. Piye? Sampeyan dagelane Agung Budaya nggih, Mbak aku. Kejawaban yo nggih ngono. Nggih. Bareng aku mulai kok kono kok gone warung. Heeh. Pelayane sak sing duwe omah iku nututi aku. Wah, seneng Buri kowe. aku. Wah ngefan iku jenenge iku ngefan lho. Eh? Iku jenenge kowe in. Wah masuke difani berarti. Seneng karo kowe. Seneng karo kowe. Sukondo sapa? Lho iku mang. Njaluk tanda tangan. Yo ora. Lho Delok kenapa foto. ditututi mang? Lah perkara ditututi aku ora bayar are. Ape bongkok. Rumah sam terus seneng karo aku ame ngepen ngono. Oh, tak kira dak yo. Ning aku nyambut gawe ning desa Galdawa. Galdawa. Bolak-balik ning seneng atiku. Senengem perkara apa? Seneng kowe iku ning gone kene nyambut gawe anggere metu dagelan wis seneng atiku. Lah seneng lah apa? Sing tunggone karo tanggane karo sing ndonga. Alah yo ora masalah di ngono iku. Kok iso? Metu taman mau yo pirang-pirang. Pirang-pirang. Ning ora apa-apa sing penting kaya sing kagungan kersa iki termasuk ibadah. Heeh. Ibadah iki ra donya utawa brana tok. Nyenengke wargane, nyenengke napa niku tangga teparu. Ibadah rasa. Ibadah rasa. Insyaallah somben sing kagungan kersa karo sing isin nunggoni ketoprak agung budaya nganti bar. Tak dunga-dungakno do seger kewarasan panjang umur nggih Bu nggih. Amin. Nek sing done mulai yo tak dungakno. Apa Ndongakno piye? Muga-muga akeh anake. Ancen ning kene gawane yo artis. Kabare anyep piye? Ngene Dik. Anu blong
Iki mumpung awake dhewe isih dipirsani tangga teparo kalih kagungan kersa. Ayo do dikeki bawa-bawa sing kepinu iki mang tak rungok-rungokno sesore iki mang wis do dangdutan. Iki mau sing nom-nom jalukane mesti dangdut. Dangdut. Nah saiki mumpung tasih wonten teng mriki ayo Dik sepuh ditokno. Kanggo awak musik karo Mas Win. Awak musik karo Mas Win. Aku tak karo gamelan ae. Kowe karo gamelan kok, aku karo Mas Win. Oke. Menika kula aturi panglipur niki langgam-langgaman sing kepenak menika kagem sedaya kemawon ingkang tasih wonten mriki. Matur sembah sun. Iki sing nyeting sapa Dik mau? Al-Robiah dan juga Agung Budaya Channel. Agung Budaya kerja bareng iki. Aku ape diamuk Dik. Apa? Aku Dik mang wis dipeseni titeni nek kowe muni ngono nes sok ben nek kepethuk bojoku nyecangkem empe diwek-wek, empe dikunjir. Lah perkarane apa? Lah wong syuting apik-apik kok mbok arani Al-Rabiah. Ya kowe sing kleru. Lah jenenge Al-Robiah kok sapa? Dhisik iku ora ngono ceritane. Wis go, ceritane perkara iku dhisik iku ora Al-Robiah. Lah apa? Al-Rabiah asline sing bener iku. Ha iya. Masa Al-Rabiah. Lho lara percaya sebose iku dhisik pas rabi karo bojone. Bar wis ditutup tanggapane bar terus mlebu kamar bareng tak rungokno muni dijenakno Al-Rabiah. Iku sejarahe syuting iku. Ora sejarah-sejarah ngawur. Lho kandhane ora percaya takoki wonge. Aja ngono. Pak Guni mbok delok ketok suram saiki. Ora suram iki. Wis suram iki mbok delok. Ayo Mas Win musibah. Nyuwun ting-tinganipun diaturi langgam-langgaman sing kepenak. Mbok aturi apa? Rembulane sumunan dadari apa mbok keplai dara piye lek mbok keplai kaya ngapresiasi kok romansane aku bapak iki lho seneng aku le semangat ketemu walah tanpa kesel wis maringi sembarang dengah kaya ngene iki sing ditiru lintang-lintang angebak itawang pating sumu narja yane wanciratri waslarut swara angin sumripit ngidih ndang tekolah jambule bocah rontok sing krungu tak kampani to aku ora ngrasani kudu ngene Dik abur-abure ngono Pak sang soyong gegeret mana wong kang nandang wuyung ketaman loro asmara paribasan wilangan songolan kalih mugi walaso omring kula enak dirungokno
adat kinurmatan sinambi layeh-layeh marhabi sedaya ingkang wonten nglaras nyampur sari abe menger-menger kepenak nglawas langgam-langgaman niku ya kepenak apa meneh wayahe tengah wengi ngene iki Irama Jawa iki penak dirungokno karo ngunjuk kopi jan kepenak nika mbok benawi wonten pamundutan apa malih lho Bapak caping gunung dindangdutke dilanggamke napa pripun dilanggamke mawon diaturi tugasmu Dik apa? Caping gunung. Ayo gas. Yo dibawani. Lho, caping gunung. Caping gunung dibawani ben kepenak. Nyongo wae, Pak. Wis kari karepmu. Ayo. Rapi. Kowe iki lho, kowe iki padha karek ngerti nulah-nuleh kok yo. Ngene. Semono, Dek. Ayo. Saben bengi nyawa. Ana to maju sithik tengah kono. Tak ngrungokke sik kok. Beberapa. Aja banter-banter done jebol neh. Yen memajang hamung karo janos
Pamundutan saking bapak ingkang wonten mriku. Kembang bae. Ayo terus kene mung dhewe kok. Weton gunung wanjake semangat Pepe ya ora semangat piye ora ngetang ora tau prailah aja semangat kudu wong sesuk bayaran pacitan yuk sarwi enak kok orang etapnya kayak semangat oleh terus ke ayo dirimu kok iso panas meteng Lha bojomu rambut tau mbok pepet ya iso meteng ngono malah. Lah iki sing tak dumuni lho. Panas udan panas udan panas diudani. Iya ketok mentulu. Inu capek gunung Ayo. Nadyan wadon sarwi pamundutan caping gunung mantar juwang jur kelingan lanang biyen tak openi saiki apa lali
pamundutan saka bapak ingkang wonten mrika. Gunung ditutuke walah kekek. Lah kae kok sapa kae gledah-gledah. Lho. Sati. Monggo, monggo. Sandang penganggone iki ora kaya jaman sati jaman semono. Aku yo ngono. Lah kok tumben-tumbene kowe ndolani awake dhewe isih nganggo sandang panggonanmu isih kaya ngene iki. Hasan lan kowe ora. Mestine aku ora bakal lali senajan to saiki aku wis nganggo sandangan sing kaya ngene. Biyen pancen bener sati wong ora duwe. Wong kere dhisik sate padha karo awak dhewe. Nanging saiki wis ngerti dhewe Sadi wiwit dina iki wis entuk gawean ana ing kerajaan Turki. Tak kira bar mek sugihan kowe. Mulane kok nganggo mek kok ya sajake kok ya kaget-kaget karo kanca. Hasan lan wis ora najan Sadi wis
sak katri. Mula sumpah darah iki arep tak buktekke ana ing pengarepanmu. Pak berarti nek kowe ngene iki yo jenenge kanca sing tenanan. Bisa eling riwayat. Lah terus kowe ape sumpah darah saiki? Mula sumpah darah iki bakal tak buktekke ana ing pengarepanmu. Ada niki jenenge wong sumpah darahe. Berarti dijilat iki. Lho kudune ngono wong jenenge sumpah darah iku ngerti. Aku buat dilah lampir kok. Ora ana sumpah kok nyile ku diwakelno tapi ya kok iso. Yen kowe wis nandakno sumpah darahmu karo Sadi, karo sapa kancamu kuwi terkarepmu piye? Biasa wis ora. Nanti aku teko ana ing rompokmu. Mergo wis mangan suwene. Pateke wong tuaku ki tak tinggal. Mula wiwit dina iki aku pengen nggane simbok. Aku pengen nyekar lawan simbok. Ya terus karepmu kok ning ngene. Jak sampe